seorang gajah biru lan kowe. Paring dawuh. Iki karo Ranti lan Kang Mas Anuswati. Kula saka iku kabeh audisi ganti. Kanthi Kiai Margapati iki bisa membalas sedaring Romo. Kula kari Ranti dan sampun jago ingkang badhe kula benan Kang Mas Anupati sampun sepengat. Yen pancen kaya ngono, ingsun atas nama Ratu ing Praja Singasari paring dawuh kabeh para nayaka lan kawula enggal kawiwitan bae abdi jago ana ing papan iki. Oh ngaten, monggo. Alutru, paring dawuh. Wiwiti. Podo di yang tak jagone tak suwe hidup saya hidup saya ayo enggak diwiti loh ayo diwiti ayo, itu mana? Ayo, kita ayo. Mongko adu jago ning papan kene durung rampung lagi sak banyon. Lah sliramu kok nyombak gone adu jago ning papan kene ya. Apa sing karepmu? Hei, Anusapati. Belum. Aja kaget yen aku nungkak kromolan kowe Anusapati. Apa sebab aku nganti ngajadi jago? Iki sawijining cara kowe bisa metu teko Taman Boboji ya Anusapati. Yen panjenengan ingsun wis linggar saka Taman Boboji. Iya. Pinanggih karo Yayi Tohjaya. Apa kang dikarepke marang Yayi Tohjaya? Nagih utang. Mongko panjenengan ingsun ora diutang marang Yayi Tohjaya. Kowe diutang Anusapati. Kowe aja nutup-nutupi marang utangmu lan aku. Aku utang karo Yayi Tohjaya kowe malah kowe. Sepisan kowe utang negara. Angkara kowe utang nyawa. Sapa sing ngendani Rama Kenaro? Sri Rangga Raja Batara Amrokumi. Kowe siap. Pancen panjenengan ingsun kang mateni ramamu ya. Rama Prabu Kenaro. Nanging umpama panjenengan ingsun mateni marang ramamu Kenaro, iki wis pas mergo ing nalika semono wong tuaku sang aku tunggul ametun kuwi disedani kelawan wong tuamu Kenaro. Dadi tak ibaratke wong tuamu utang iki dina panjenengan ingsun sing nyaur. Oh ngono. Saiki aku takonan kowe. Iya. Nalika wong tuamu aku tunggul ametun mati saka Rama Kenaro. Rasane atimu kepiye? Penggalih ingsun rumangsa gempal. Kowe daya-daya balas patine wong tuamu. Pancen kaya ngono. Yen ngono padha lan aku. Ya Anusapati. Sedaning Rama Kenaro. Kalatiku
Mula saiki kowe kudu nyaur. Kowe kudu mati sultan. Mingkem kowe lambemu kok, Ji. Kowe nek kon pangarepane sapa to, Jaya? Ratu Singosari. Ratu ing Praja Singosari, Prabu Anusapati. Ya. Ning kene yo kowe ora duweni watak keng lembah manah. Kowe watak mudhep sura, wani karo panjenengan ingsun. Kowe bisa sowan. Mergo kowe kagungan pusaka Margapati. Kowe wani ngakahi Rama Kenaro. Mergo kowe duwe pusaka Kyai Gandring. Mengo apa? Welo. Raja Pak. Menawa lelakan iki bakal cukup semene Raja Pak. Anusapati. Kowe ratu aja dening kowe gembang lenceng. Ayo, aku kono to saya. Iyo, anake Wis. Yayi Tojo ya. Tak jaluk perkara iki ayo dikubur sing jero. Oh, Sliramu rasa ngungkit-ngungkit patine wong tuamu. Yen Yayi Tojo ya gelem. Ayo bareng-bareng Yayi Tojo ya mukti ana ing Praja Singosari. Ayo lungguhana Singosari. Pun Kakang Lila lan Legawa yen Yayi Tojo ya kang jumeneng Nalendra ana ing Praja Singosari. apa nalika semurungku baratimu kowe ngekahi Rama Kenaro? Apa kowe duwe pikiran bisa ngurungake kemunjangkah lanentan Rama Kenaro? Ora. Aku ora butuh negara Singosari, tak butuh nyawamu sobat. Iya. Kok menawa kabeh mau wis tok karepake. Kridane ati tanpa bedah kutaning Gusti. Ya. Jodoh rezeki pati Gusti kang nemtokake. Bagus. Toh Jaya Nalendra ing Praja Singosari. Ora ketang ora duweni sifat kandel. Ya. Nanging aku kepengin rungkepi kawula ana ing Praja Singosari. Yen kowe dari Rama Kenaro kanthi Margapati, maju sajangkah sobat. Arep ayo Maju. keparat Kesopis dengan paring pangapunten dumateng kula Nuwun pangapunten kan badan. Gampang pangucap njaluk pangapura pengapanipun. Apa kowe mikir nalika kowe mateni marang ramamu ya Kang Mas Prabu Kenaro, kowe grabas karo tunggalipun iki. Sepira kembali atine pun iku kelangan garwa sing banget angesnan. Ning yo kene bareng wis kelakon mateni marang garwa akan kapan kene. Kowe ngemis-ngemis njaluk pangapura karo pun. Ora ana pangapura kang Kalpatan kula nyuwun pangapunten. Kalipun kalipun kan sing kenumang. kalipun. Kesopis dengan paring pangapunten dhateng kula kan. Tumindak sing kaya ngono kowe ngandhakake kalipun. Anusapati. Tato banget rasane ati, kembali ati. Mergo kelangan garwa sing banget angesnan. Sesatene atiku, sesapa wae pawongan sing mateni marang garwaku ya Kang Mas Prabu Kenaro, patine ana pengarepan. Jebul kowe dhewe Anusapati. Yen pancene kowe njaluk pangapura karo ibu, yo Kanjeng Ibu Kenumang. Margapati, biyen kowe mungkasi Rama Kenaro. Halo Bro, maring dawuh pengiran. Bae Sorangga Gajah Biru kabeh. Setaning Prabu Anusapati Singosari Pomplak, sapa kang menang? Kumanti kalungguhan Anusapati.
Pamanggi kula boten sanes namung pangeran Tojo kaya ngono. Ini kalau res. Seksenono ya. Wiwit kalenggani iki aku dijuluk Prabu Tohjaya. Nanging wis ora kene sampiran to. Patine Anusapati dewasane Ranggawuni mesti bakal mudi tuwa. Mula sadurunge dewasa Ranggawuni tak pungkasi. Endi? Raja Pati Ranggawuni nendi wae, Tuan? Piyambak boten ngertos. Oh, ya gene kowe den Renggati. Wiwarake. Marang sapa sing kecondhoan Ranggawuni Rajapati katut dosane Pidunawati. Mekaten perangane wedrah ing Singosari sing balui Anusapati katut dosane. Lembah. Kangmas Prabu Anusapati Kangmas. Kangmas Prabu Anusapati. Sedo. Apa ini andalan dia? Konten. Tadi seperti perjanjian. Sama! Pangeran Tohjaya. Janji Tohjaya! Kangmas Tohjaya! Tohjaya! Jangan kuning bayar! Aku kuning bayar. Sami kemawon Tohjaya madonaken kula lan panjenengan. Sampun tegel mejahi Kangmas Prabu Anusapati. Kuning bayar. Tumindak ingkang tanpa wedong pindhane wong kendhang. Kula ingkene aku njaluk peperro rasamu wening keciptamu sareh ke atimu. Aja mung kowe nuruti ubale nafsu jalaran sedane Kangmas Prabu Anusapati kang dikenah dening Tohjaya. Kuning bayar. Yen kowe mung nuruti karep pindaning kowe wong nekat. Yen kowe nekat padha wae kowe kendhat kuning bayar. Jalaran bakar tilang tumindake Tohjaya kae wis dirancang sadurunge. Mula kandiku kalamun yayu ning bayar Batut padha wae emping-emping lara anguk-anguk bebaya pati. Aja nganti tuwuh korban kang angka kaping pindho sawise Kangmas Prabu Anusapati. Lajeng bidang menapa dikolan kula saged malasaken sedanipun Kangmas Prabu Anusapati. Yen perkara iki ora bisa rampung ing dina iki, iki ana dina sesuk. Kalamun sesuk ora rampung ijeh ana sesuk meneh. Ora mung yayu ning bayah. Selagi aku mongso kelangan atas setutan Kangmas Prabu Anusapati. Saken ayo monggo. Ayo kalau bisa. Wis to aku jawab.